Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita dengan selalu bermajelis taklim dan kehadiran kita di siang hari ini digolongkan oleh Allah Subhanahu wa taala termasuk orang-orang yang mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang dan juga nikmat kemerdekaan, sehingga kita bisa melakukan majelis taklim dengan bebas. Jadi kemerdekaan, nikmat kemerdekaan itu memang harus disyukuri, tapi kenyataannya ketika kita lihat kenyataannya secara umum warga negara Indonesia ini sebenarnya secara hakikat, secara umum terutama kaum muslimin belum mensyukuri nikmat kemerdekaan tersebut. Buktinya apa? Buktinya niku kula kemarin kula kemarin niku pas mulai kok ngarit. Nggih kanggo cerita nggih. Kanggo cerita nek kira-kira sebenarnya secara umum niku belum mensyukuri kemerdekaan. Nggih kene iku kula niku mantuk nggih. Saking ngarit niku lewat nggih. Ternyata ning kono ana wong pesta apa dalam rangka bersyukur tentang kemerdekaan negara Republik Indonesia nggawe panggung, Pak. Ternyata kula pas lewat kula nggih ngerti, ternyata isine dangdutan, Pak. Ya kan ngono. Isine dangdutan terus ning kono roke sak dhuwure pahane ketok, Pak. Ndak sampean roh Ustaz, aku lewat pas nang ngarepku. Kan ngono. Ya sak lewatan niku. Nah, ini jarene mensyukuri nikmat kemerdekaan. Ini bukan mensyukuri, sebenarnya ini jenis kufur, kufur nikmat. Karena apa? Mensyukuri nikmat itu harus menggunakan nikmat yang disyukuri tersebut dalam rangka mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Gak malah berbuat maksiat yang berbuat maksiat jenenge mengkufuri nikmat. Mulane secara hakikat secara umum warga negara Indonesia terutama orang Islam itu belum mensyukuri yang namanya nikmat kemerdekaan. Itu diantaranya contoh. Dan juga kemarin kula dapat cerita juga di acara tersebut di acara memperingati hari kemerdekaan tersebut itu ada acaranya koyo semacam apa? Reog ngoten niku koyo semacam reog. Ya sudahlah, mungkin kita bisa memaklumi, ada yang mengatakan reog itu reog ya, semacam reog lah, aku gak ngerti jenenge Iku memaklumi ya, mungkin ada yang mengatakan itu keahlian keahlian yakni gak nggawe menyan gak nggawe ilmu gaib, dan juga apa itu gak gawe ilmu-ilmu yang sekiranya berbau gaib itu enggak. Ya bisa kita terima ya, misalnya pakai memang kesenian olah bela diri misalnya Tapi ternyata berita yang saya terima, yang tak terima niku katanya mensyukuri hari kemerdekaan, ternyata apa? Pemaine reog iku saurunge main ngombe dhisik, Pak. Ben mendem dhisik lagi wani main. Di situ terkumpul banyak sekali, termasuk ada ustadz dan lain sebagainya.
menjadi satu. Mereka mengatakan mensyukuri nikmat kemerdekaan dengan minum minuman keras sebelum tampil. Apa iki sing jenenge mensyukuri nikmat? Tidak, itu mengkufuri nikmat. Mulane Indonesia iku ora iso apa setelah merdeka hakikatnya belum merdeka yang sesungguhnya. Nggih. Hakikatnya belum merdeka yang sesungguhnya. Jadi Indonesia kongkon gemah ripah loh jimenawe kaya sing di gul-gulno iku urung iso, Pak. Mergo apa? Mergo wong dhewe gak mensyukuri nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, di antara nikmat kemerdekaan, di antara nikmat Indonesia itu tanahnya subur itu mereka belum bisa mensyukuri. Di antaranya apa? Para petani itu masih banyak yang belum bayar zakat, Pak. Gitu. Itu juga belum mensyukuri nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur gak ngono. Nggih, terus para ulama itu apa? Kullu nikmatin la tuqarribu ilallahi fahiya baliyatun. Setiap nikmat yang tidak mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala itu adalah kebinasaan. Berarti seandainya warga negara Indonesia untuk nikmat yang jenis kemerdekaan, kok ternyata dengan merdeka tersebut tidak semakin dekat kepada Allah, berarti itu sebenarnya keburukan kebinasaan. Indonesia nek gak mensyukuri nikmat-nikmat yang diberikan Allah itu bisa jadi nanti itu tidak semakin maju, malah semakin terpuruk. Malah semakin terpuruk. Mergo apa? Dawuh ulama mau, nggih. Kullu nikmatin la tuqarribu ilallahi fahiya baliyatun. Setiap nikmat yang tidak mendekatkan diri kepada Allah, dia itu akan menjadi apa? Kebinasaan, nih. Binasa, nggih. Malah akan hancur, nggih. Karena apa? Mendapatkan murka Allah Subhanahu wa taala dengan duwe kenikmatan merdeka lho. Wong cara memperingati, cara mensyukuri kok berbuat maksiat. Yo ketemu pirang perkara. Kan ngono. Lah para tokoe sendiri nggih yang sing terkenal mungkin sing diarani nek ning desa Mudin, sing diarani mungkin Kiai Langgar, Kiai Musal gak ono sing bersuara. Nggih to. Nahi mungkare nang ning endi kan ngoten. Lah kula pas lewat ngertos aduh, lah iki cah nek dienggo bahan kan ngoten. Nggih to. Nggih to jenengan teng pundi mesti ngoten. Cobalah dilihat nggih. Mayoritas seperti itu yang kita lihat di sini, belum di sana-sana yang ada di rekaman-rekaman itu. Jadi mayoritas berarti mayoritas mereka mengatakan mensyukuri kemerdekaan, bersyukur atas rahmat Allah yang Maha Kuasa ya. Ketika diberi kemerdekaan itu ternyata dengan berbuat maksiat. Jenenge iku gak mensyukuri nikmat, jenenge kufur nikmat. Dan justru Indonesia akan semakin terpuruk nek gak nanggage para ulama, para tokoh nggih, baik dari yang bawah sampai ke atas itu mendakwahkan bahwa mensyukuri nikmat kemerdekaan itu dengan beramal soleh nggih. Kita harus semakin beramal soleh. Nek tak terangno sing dhisik kae piye carane bae, Kak. Misalnya pengen mencuri kemerdekaan misalnya satu buah RT utawa desa kan ngumpulno dana lha iku ya dienggo nanggap dangdut, nggo nanggap reok sing mendem bereng kuwi, nggih to. Iku harusnya dana kumpulan iku dienggo apa? Dienggo nyumbang sing sekiranya gak mampu, dikekno anak yatim piatu, dikekno anak yatim, dikekno wong sing rondo sing janda kok nyantuni janda kemarin kan menyantuni janda yang terlantar. Tapi ora menyantuni janda sing dimaksud ora terus dinikah, nek dinikah kan wis dadi jenenge nyantuni bojone dhewe, Pak, mboten nyantuni janda. Nggih. Ya, lha duwit iku ora dienggo nanggap dangdut, ora dienggo nanggap reok misale, ora dienggo sing sekirane maksiat, dienggo ngekeki anak yatim, nggih, dikekno fakir miskin. Ikulah insyaallah Indonesia akan terangkat atau malah semakin terpuruk. Nek cara memperingati ngono terus suatu saat bisa itu semakin terpuruk Indonesia kan ngono nggih. Nah, itu secara pandangan dari kacamata agama, ngoten nggih. Mulane nek sing wis nek sing wis apa? Nek sing wis ngerti ilmu nek aja melu-melu, nggih. Wo aku ndelok apa-apa semoh. Kan ngono. Perkara apa? Yo encen iku kemaksiatan kok didelok. Iku kemaksiatan kok didelok kan ngono. Nah, seandainya sing ikut di situ kok ternyata turun adab melok kena meskipun dia orang soleh misalnya bakulan, yo. Misalnya melok bakulan ning kono, yo sah bakulane. Misalnya melok bakulan ning kono, sah bakulane jual beline mengko syarat saya jual beli ku ono akad bareng niku nggih, sah. Tapi seandainya terjadi musibah melok kena. Ngono. Mergo apa? Mergo di tempat kemaksiatan sebagaimana di pasar yang kemarin itu diceritakan apa itu niku yang depan niku ya, jadi sak pasar kena wong soleh ya melok kena kan ngono.
Jual beli ini nggak ada masalah. Nggak ada masalah. Jual beli misalnya sampean lewat di keramaian terus jual beli sebenarnya nggak ada masalah. Cuma apa jual beli ini loh nggih, jual beli sah, duit halal. Tapi sampean bertempat di situ itu yang bermasalah. Tapi jual beli ini sah, duit halal, ngoten lho nggih. Tapi sampean di tempat yang maksiat itulah yang bermasalah. Karena ketika terjadi adab sampean malah kena utawa sebagaimana sahabat Umar bin Khattab nggih, ketika ada orang mabuk-mabuk terus ada orang yang ikut di situ padahal tidak ikut mabuk, ikut dicambuk kan ngoten. Ikut dicambuk. Tapi dia secara hakikat dia tidak pemabuk kan ngono. Tapi secara syariat dia kena gitu. Itu tuh. Nah itu. Gak apa-apa kita dakwahno lewat ngene iki. Tak dakwahno lewat ngene iki. Dikatakan intoleran nggih terserah niku masalah keyakinan kan ngoten nggih. Mboten niku. Iku murni kemaksiatan yakni apa? Kemaksiatan yang disepakati seluruh keyakinan. Nggih mboten? Iya, dadi nek nahi mungkar terhadap nggih. Nahi mungkar terhadap apa? Perbuatan maksiat yang diyakini seluruh keyakinan maka tidak ada masalah. Beda sampai yang ngingkari bid'ah ngono iku di orang-orang sebelah kita misalnya ngono iku sampean enggak bisa dengan kekerasan karena apa? Karena itu bagi mereka itu tidak bid'ah, masalahnya seperti itu. Tapi nek kemaksiatan wis disepakati kabeh kan sepakat. Nggih, dari seluruh keyakinan. Oh itu masalahnya salah paham saja nggih. Masalahnya salah paham saja. Nggih, masalahnya salah paham saja itu hanya untuk membela diri nggih. Hanya untuk membela diri. Tapi kalau didudukkan dengan rapi meskipun misalnya ono ustaz yang muni gak apa-apa iku nek ngono interven didudukna dengan rapi dia pasti akan sepakat bahwa itu haram. Itu pasti. Buka kitab manapun itu haram. Gitu. Ngombe sik saurunge main iku haram. Terus nyanyi roke sak dhuwure dengkul iku haram. Semua mazhab sepakat itu haram. Gitu. Wanita iku lho, wanita lho iku. Bajune hak ngene ta. Jelas masalah kayak napa? Pada salah paham. Mungkin yang salah itu minumnya. Loh, lah iya tadi kan aku bilang kan, reok oke lah kalau dikatakan itu apa iku yang apa tadi? Yang kepiawean atau jenenge iku bukan seperti itu, yang dengan keahlian ya. Keahlian dia benar-benar misalnya menggigit dengan giginya beneran, tidak pakai sihir misalnya gitu. Dan juga tidak pakai mabuk-mabukan dahulu. Itu masih dimaklumi. Kan aku tadi seperti itu kan. Nah, seperti itu. Dan yang tidak dimaklumi lagi bukan itunya, termasuk misalnya jaran kepange yang buka aurat secara hukum Islam itu tidak bisa dimaklumi secara hukum Islam nggih. Secara hukum Islam tidak bisa dimaklumi. Nah, nanti kajiannya lebih panjang itu, kajiannya lebih panjang. Iya. Lah maka kan ada yang bilang bahwa reok itu ada yang tidak pakai magic. Hanya memang keahlian. Dia berlatih berbulan-bulan. Bahkan giginya kuat untuk menggigit itu reok sama gede itu karena berlatih. Kan ada yang seperti itu. Nah, kalau yang seperti ini tidak ada masalah kalau nggak pakai ilmu sihir. Dari sisi keyakinan juga masalah. Tadi dari sisi fisik nanti pembahasannya lain kan. Dari sisi fisik pembahasannya lain. Dari sisi gambar misalnya gitu. Dari sisi gambar, dari sisi apa menyerupai berhala itu lain pembahasannya. Gitu. Nggak bisa kita langsung memutlakan tidak apa-apa, tidak bisa. Yo secara hukum ada sisi-sisi yang dimaklumi dan ada sisi-sisi yang tidak dimaklumi. Ngoten nggih. Wong jenise wae akeh nek reok niku. Tapi ku mbuh reok mbuh apa jenenge, tapi jarine ngono aku gak melok ndelok dhewe. Aku kan dikai berita sebelum bermain mendem dulu kan. Sebelum bermain mendem dulu. Iki ngene kok mensyukuri kemerdekaan teko ketemu kirang perkara kan ngono. Nggih. Nggih. Iku
kula memakai dari sisi kaca pandang apa? Agama lho nggih, dari kaca pandang agama. Aja olah marik-marik kan. Memang seperti itu. Kan ini dari sisi kacamata pandang agama. Yang enggak sepakat ya terserah. Karena keyakinan itu tidak ada yang dipaksakan dan kita bebas mempunyai keyakinan kan ngono. Bebas kita mempunyai keyakinan kan. Tapi enggak bisa dipaksakan. Dia tidak bisa memaksakan kepada kita. Kenapa saya bilang seperti itu? Karena yang bermain itu orang Islam, yang nanggap orang Islam kan seperti itu. Kita harus menjelaskan bahwa keharamannya itu karena sing nanggap wong Islam kan seperti itu. Nggih, bon. Babul wasiyati. Enggak ya. Kita masih dalam bab apa? Mula tofatil yatimi. Nggih. Yakni apa? Berbuat belas kasih terhadap anak yatim, wal banati dan anak-anak perempuan. Jadi sampean niku disyariatkan bahkan dianggap berdosa, nggih. Ketika kita berbuat kasar terhadap anak yatim dan berbuat kasar terhadap anak-anak perempuan. Di wong wedok, anak wedok ambek anak lanang itu dibedakan. Jadi sampean nek anak wedok nggih, sampean tuturi iku aja sampai dengan cara yang kasar, dengan cara yang halus. Nggih. Karena diperintahkan di dalam syariat agama kita termasuk dalam beberapa ayat dan juga beberapa hadis yang kemarin sudah lewat dan yang akan datang nanti nggih. Yakni apa? Kita berbuat halus nek nuturi ya sing halus. Ana masalah sampean tutur sing halus aja urung-urung mbok gepuki. Urung-urung digebloki, ya, salah sithik digebloki. Iku berdosa itu. Anak-anak itu, anak-anak wedok nggih. Uga anak-anak wedok tok, anak wedok itu termasuk istri juga nggih. Intine wanita nggih. Kita berbuat lemah lembut terhadap wanita, baik saudara wanita ataupun anak kita anak wanita ataupun istri kita nggih. Harus berbuat lemah lembut nggih. Gak boleh sih ngeblok. Piro kae? 3 tahun. Lagi oleh ngeblok. Iku pun tidak menyakiti. Kemarin apa itu di berita-berita itu banyak itu. Apa jenenge KDART ya. Kekerasan dalam rumah tangga. Lho iku anak digebloki nganti jaler kabeh. Lah ngono iku kok akibatnya apa? Kadang nek anake iku duwe sifat dendam. Oh iso wae nek kasus pembunuhan mateni wong tuane dhewe. Iku akibat salah dewi. Akeh iku kasus-kasus ngono kuning berita-berita iku bojone digebloki nganti nduwer kabeh lambene. Padahal kita apa kemarin mendidik istri atau mendidik anak kecil itu apa? Mendidik anak itu 3 tahun nggih diberi peringatan sampai 3 tahun nek tetap masih berbuat kesalahan yang serupa baru boleh dipukul. Itu pun mukule takdiban dalam rangka mendidik, ya ini enggak menyakiti. Cara mbok sebot gak ngantek jaler. Cara mbok keplak paling ya wis mbok teblek ngono ae. Gak sampai abang. Kan ngono ya. Nek sampai terluka maka itu pun tidak boleh. Loh, sampai seperti itu Islam itu mudah. Islam itu apa itu penuh dengan kasih sayang. Ya dadi wong lanang ya kudu sing sabar. Sabar gak ono enteke dadi wong lanang iya. Ya engko ning gone bab wasiat nggone sabare bab iki iku termasuk menceritakan tentang bahwa wanita iku apa terbuat dari tulang rusuk. Iku gak iso langsung mbok kongkon ceklekke kudu langsung ngene gak bisa. Mulane sampai 3 tahun iku gara-gara iku walon diluk. Gak bisa langsung mbok kene gak bisa. Mulane sampai lama sampai bisa jadi sampai 3 tahun iku muga-muga kena diluk langsung sampai nek ngeluk wagah ngono piye. Tualen iki sik mbok panggang sik suwi ngono iku kan. Mbok ucul sik betar ngene neh kan iku wagah iku. Kurang tulang rusuk iku. Tulang rusuk keras sik enteng wagah iku wagah kayu iku. Iku enek. Mbok luk ngene nek lagi sedhil kadang mbok pepet to mbok ngeteng geni, mbok culno betar ngene neh. Iku kudune dimben suwe dhisik. Iku wagah iku. Urung tulang rusuk tulang piye nek ngeluk yo saking alone sampai 3 tahun. Iku kok wasiat bin nisa sabare bab iki nggih. Hati-hati nggih. Iki Lho ya tidak boleh kok iso. Anak itu nggih, anak itu ketika sudah dinikahkan kepada nggih orang lain, wis dinikahno, wis dipasrahno, itu menjadi tanggung jawab suaminya.
Elek apike tanggung jawab suami, orang tua hanya memberi nasihat, memberi masukan, tidak boleh ikut campur. Apalagi apa? Yo seandainya ingin menasihati secara lebih itu suaminya dikasih tahu. Ya kan ngono. Kok langsung dhewe ndak. Dan itu pun berbahaya ya. Jadi mendidik anak dengan kekerasan itu akan menjadikan jiwa anak keras. Akan menjadi apa? Anak kecil iku nek ning njaba iku senengane njotos wong, biasane nang omah biasa dijotosi. Utawa biasa roh nang omah jotosan. Nek anak kecil iku ning njaba jiwitan kancane, biasane nang omah biasa dijiwiti. Nggih, kena ditengeri. Mulane pendidikan pertama iku di dalam rumah iku. Mulane nek bocah cilik kok ning njaba jiwitan, nah biasane nang omah biasa dijiwiti utawa biasa roh jiwit-jiwitan nang omah. Ya kan ngono. Mbah kakake selalu dijiwiti, mbah adike selalu dijiwiti, itu akan berpengaruh, akan ditiru, akan dicontoh secara otomatis. Mulane hati-hati nang omah iku. Bocah nakal ning njaba ning pondok digawe onar biasane nang omah iki wis dilatih ngono karo wong tuane. Wong tuane gepuk-gepukan terus anake iso nyuntuk. Nggih. Utawa anak emang dikaploki terus nang omah ning njaba ngaploki kancane. Mulane nek ana anake nakal ning njaba eling deloken oleh mendidik nang omah iku piye? Iku memberi contoh, ora bokong kan tapi memberi contoh. Anak tunggale ngene, "Cong, sabar le sabar." Ngono, wong kowe dhewe ra sabar le nuturi kok. Ki kan muring-muring iku, ngongkon sabar anake, tapi ambek muring-muring. Ora masuk iku. Bocah gak ngerti iso sabar. Mergo kayak sampean kayak contoh muringmu. Memang sampean nek nuturi anake aja ambek muring-muring, sing sabar le, Cong. Urip ya sing ngene iki, misale ngono. Aja kok sabar lu wong sing nuturi dhewe gak sabar. Kan ngono. Iku kudu maca ngono. Nggih to? Ana sing ngono modele. Anake diseneni, dikongkon sabar padahal sing nyeneni iku dhewe wis gak sabar kan ngono. Ya kudu ditahan, aja ngantek ngono. Mergo engko ditiru karo anak ning njaba iki. Marai sawar. Nah nek pengen nek sing asli nggih termasuk nasihat ustaz kula termasuk senior kula nek ngekeki saran nggih. Ketika sudah menikah harus disendirikan. Dipisah, disendirikan. Artinya apa? Meskipun di rumah kontrakan. Engko lak nek golek mangan piye nek gak iso mangan piye sakake anakku misalnya. Dengan dia sendiri itu nanti otaknya akan hidup. Secara fitrah otaknya akan hidup untuk mencari menutupi kebutuhan sehari-hari untuk merawat anak akan hidup. Itu yang pertama. Ojo pok gantungno sampeyan terus. Nggih, akan hidup nggih. Atau memang rezekine Allah itu memberi sudah ada jatah rezekinya untuk dia. Kan secara hakikat jatah rezeki sudah ada, sampean gak usah kuwatir wis. Cung kono wis nek gak duwe omah aku gak iso gaekno omah mergo aku gak duwe duit misalnya ngono. Ya wis sampean piye sithik rumah tanggane sampean apik kontrakan, ngontrak wis nek sampean gak duwe duit tak sewakno kontrakan setahun wis sabariku usaha. Kan kontrakan berikutnya wis bayar dhewe. Kan bisa. Iku bocah engko akale urip, berjuang dia. Semua orang mengalami perjuangan seperti itu. Nek anake sampean mbok genduli terus, so apa dadi mandirine? Gendoli terus wah kok nek piye cah anakku nek gak cukup kebutuhane. Wong ora cukup wong kowe dhewe ora nyukupi kok. Kan ngono. Kan ngono sing nyukupi asline Allah Subhanahu wa taala. Tunggale wong wedok, Mas kowe orang ndak ngono omah dhewe ndak iso nyukupi butuhanku, misale ngono. Butuhan keluarga ndak cukup nek gak ambek bapak misale. Aja ngono sing nyukupi butuhan Allah gak bojomu. Mulane aku duwe cerita ngene iki, Pak. Wis rada suwe lah ya, ana critane ngene. Ada cerita iku kanca kula niku pegawai negeri. Duwe kanca ya pegawai negeri. Bojone kanca kuwi gak mergawe. Ya ngurus rumah tangga. Memang hakikate wanita memang harusnya gak kerja sebenarnya nggih. Sebenarnya lho nggih. Sebenarnya kerjane iku mengurus rumah tangga. Nggih ben omahe resik, masak dan lain sebagainya ning omah nggih. Ngurusi anak, didik anak di rumah. Terus apa? Sing kancane sijine iku anu, Pak. Ya pegawai negeri, bojone mergawe buka toko. Lho padha-padha gajine padha kira-kira. Iku ternyata nglumpuke dhuwit akeh ke kancaku ki mau. Ya. Heeh. Sing kuwi dhuwit entek wae malahan.
Heeh. Sing kancaku wis kelar budal lunga haji, sing kuwi malah ora kelar budal. Sing kancaku kelar bangun omah, dhek rong kelar bangun omah malahan. Padahal mergawe dua-duane. Ikulah jatah rezeki. Artinya ngene lho nek dadi wong wedok, misale iki dadi wong wedok misale kok apa? Ekonomi sulit lah ben wong lanang sampean izini kerja metu doakno ka omah. Mergo apa rezekine sampean juga dilewatno bojone sampean iku mau. Nek sing mergawe wong loro misale sak wulan iso nglumpuk 30 juta, mergawe wong siji ya iso 30 juta asline. Mergo iku wis jatah cuma dilewatno sing lanang. Ngono dadi gak usah susah umpama gak mergawe sok mben nek bojoku mati aku ganti berikan piye urusan sok mben. Oh iso ngono. Sok mben gampang mulane ning kene ana apa ana kongkon nyantune janda bareng masalahe di situ. Memang asline gak kerja. Mesti om bantu kerja ya boleh-boleh saja sebenarnya. Nanti ada adabe juga. Tapi secara hukum asal sing kerja iku wong lanang. Anak bebas nopo sampean nek ndek anak wis wong sak penake piye sing penting kowe wong loro iku iso nata uripem. Sing penting isek beriman bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan ngono sing penting. Ngono nggih. Terus kemarin kita sampai pada hadis nggih. Sing terakhir nggih, aku ingatkan tentang bahwasanya tentang masalah apa? Tak catat kene. Masalah walimah nggih. Masalah walimah sing elek yaiku walimah sing apa? Sing di situ nggih. Waduh men lek buka. Yang di situ yang diundang adalah orang-orang kaya. Sedangkan orang miskin tidak diundang, itu seburuk-buruk makanan. Seburuk-buruk makanan. Tetapi ketika ada undangan walimah kemarin kita wajib datang ketika undangan walimatul urs nggih. Walimatul urs kita wajib datang dengan syarat. Syaratnya apa kayak kemarin? Pertama tidak ada kemaksiatan. Kedua tidak membutuhkan safar. Dan juga tambahannya itu yang mengundang orang Islam. Iku sing ngare wajib teko nek wong non Islam hukumnya beda tapi boleh datang. Tergantung keadaan. Datangnya dalam rangka supaya orang non Islam itu tertarik kepada kita boleh datang, nggak ada masalah. Nggak ada masalah. Tapi hukumnya nggak sampai wajib nih non Islam sing ngundang. Terusan, nenek saya ngundang, wonge penggaweane riba misalnya. Makanannya piye? Ayo Pak Carito iki ya, ayo makanannya piye Pak Carito? Kowe teko oleh mangan makanane to ora? Hati-hati gak berkat. Jadi nek masalah usaha urusan masing-masing pribadi nggih. Untuk makanan itu ndak ada masalah nggih. Misalnya ada seseorang kecuali ketika orang-orang ahlu sunnah itu mayoritas maka kita boleh tidak datang dalam rangka memberi peringatan. Memberi peringatan. Artinya dia biar jera dengan pekerjaannya. Tapi nek kita minim ya ndak, kita datang nggak ada masalah. Karena apa? Meskipun hasil kerjanya itu hasil haram, maka tidak haram bagi orang yang diberi. Gak haram. Kita nggak usah, karena ada kemungkinan banyak dia hasilnya nggak mungkin riba itu saja. Mungkin dia jual harta warisan, mungkin dia jual apalagi yang lainnya, nggak murni itu kan. Duitnya nggak murni dari yang haram. Sehingga masih boleh. Sebagaimana Rasulullah mendapatkan jamuan dari orang Yahudi. Wong Yahudi ahli riba. Wong Yahudi juga halal bereng. Makanya tapi Rasulullah makan tanpa menanyakan ini dari mana. Jadi misalnya ono wong fasik penggaweane nyolong biasane, tapi kok kowe dikei mangan. Ngundang misalnya ayo makan-makan emahku. Sampean makan enggak apa-apa. Enggak haram hukumnya makanannya. Karena apa? Kita enggak boleh menanyakan secara detail iki duwe kondi mbok tuku iki enggak boleh ngono. Sebagaimana iku manhaj seperti itu ya. Iku manhaj. Rasulullah juga seperti itu enggak menanya kepada orang Yahudi, iki duwe riba atau ora halal atau haram kan enggak takok. Rasulullah makan gitu saja. Boleh dimakan. Nah, jadi kita enggak terlalu mempersulit diri ya. Nah, nek memang wong wirai biasane menghindari saja dengan cara yang tidak menyinggung, menghindari. Tapi hukum asalnya boleh. Misalnya wong ahli mergawe riba terus moro-moro nggo jajan ning kene kon nggo jaminan, ayo. Boleh dimakan. Boleh dimakan. Kan boleh dimakan. Nah,
Itu mudah. Aslinya seperti itu Pak, sebagaimana jangan tak kok kemarin nih kok kan. Boleh kita agak perlu memperdetail pemberian orang lain. Itu masalah walimah. Terus sekarang hadis berikutnya. Wa an Anas radhiyallahu anhu. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol. Kurang rame ra ono Pak Harjito. Ya Pak Harjito ra budal. Disomasi nek gak cocok langsung nek Pak Harjito. Kayak kemarin aku disomasi nek Bangilan. Ya nanti yang di Bangilan insya Allah nanti di Bangilan tak terangkan gitu. Nah, tak terangkan karena ketika disomasi aku di Bangilan kemarin juga ada sedikit keraguan gitu. Akhirnya tak cari-cari terus tak tanyakan kepada Ustadz juga masalah yang ditanyakan Pak Harjito kemarin di Bangilan gitu. Ya insya Allah besok pertemuan di Bangilan tak terangkan insya Allah. Kala ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong iku ala lamun ngingoni utawa ngrumat sapa man jariyataini ing anak wadon loro hatta tablugho sehingga balik. Jadi sapa wonge sing ngrumat anak wedok loro sampai balik. Balik iku nek wong wedok nggih. Iku nek gak ana tanda-tanda apa 15 tahun sudah balik. Nek ana tanda misalnya keluar haid berarti dia sudah balik. Atau keluar bulu kemaluan, dia juga sudah balik. Sik lanang sik wedok keluar bulu kemaluan, tanda balik. Atau urung keluar bulu kemaluan, urung haid misalnya tapi dia mimpi basah. Wong itu iso mimpi basah sama. Iku juga sudah balik. Itu kesimpulan nih wisan. Jadi kesimpulan nih wisan. Jadi wong wedok iku nek mimpi basah dia sudah balik atau dia haid dia sudah balik atau dia apa mang berumur 15 tahun dia sudah balik. Atau tumbuh bulu kemaluan itu juga sudah balik, itu tanda balik ini. Mergo nek bocah wedok iku gak terkontaminasi pergaulan, nggih. Iku suwi hete. Mergo het iku identik mbek pikiran. Nek pikirane wis dewasa, dia het. Kok mbek bocah lanang ku gak ngarang ngipi-ngipi Pak nek pikirane urung ana ngerese. Ngono no. Tapi nek wis terkontaminasi pergaulan, bocah cilik iku wis balik. Mergo dhewe wis keluar sperma. Jadi keluar sperma iku balik. Lah saiki justru saiki jane pernikahan lebih diperdinikan karena akeh bocah kebrangas timbang karo zina aluk dinikahno. Wong padahal zaman Nabi wae Rasulullah ambek Ibunda Aisyah umur 9 tahun wis satu rumah tangga. Saiki harusnya diperdini mergo apa wis akeh sing kebrangas dengan pergaulan sosial. Nggih mboten. Malah diundur. Ya akhirnya blendeng dhisik. Wong wis pengen ape rabi gak oleh-oleh kok. Ayo, saumpama nggih. Saumpama kejadian perzinaane mergo wis kebelet ben nikah gak oleh, sing larang mang iso melontok dosane. Karena dia menjadi sebab. Ngono. Harusnya enggak dilarang, mau dhewe wis kebelet kok. Mulane kadang-kadang apa iku kiai utawa ustaz nang desa wong umure go ngoleh ning KUA sik ora ngoleh, bocah wis kebelet akhirnya diakatno dhewe terus diarani nikah siri. Asline yo gak siri. Nikah resmi gak siri, tapi ora ana catatan pemerintah. Ngono tok. Asline gak siri Pak ngoten niku. Wong diumumno kabeh wong roh kok. Nggawe ambeng bereng kok siri piye diketokno wong akeh. Asline ku gak siri. Ya cuma sing dimaksud siri iku siri rahasia gak oleh izin konggone pemerintah. Tapi ku gak siri ku nikah sah tenan niku ngono. Nggih.
Nek nikah siri kok ndelik-ndelik. Ora ana wong roh. Piye carane gak iso nikah memang diumumno. Oh butuh saksi bareng siri lah piye. Ngoten. Dadi nek ana wong ngrumat cah wedok loro sampai balik, yakni ning kene ngrumate iku dengan kasih sayang. Mergo bab kasih sayang, memang kita sayang harus ambek anak wedok. Jaa mongko teko iki lho penting sampean sing duwe anak wis duwe anak wedok, sik siji, sik loro, sik telu iku termasuk masuk kabeh insyaallah. Penting iki, luwih mulya iki timbang karo sampean ngurmat anak yatim sing keingi. Sing keingi apa? KHT ini bersama Nabi di surga seperti ini gitu. Ngurmat anak yatim bersama Nabi KHT ini ngeten kok. Tapi nek wong tua ngurmat anak wedok sampai balik di rumah dengan baik dengan penuh kasih sayang beda. Malah lebih lagi. Beda. Mulane ning kene iki. Jaa mongko teko. Sapa man sing ngrumat anak wedok sampai balik dengan baik dengan kasih sayang tadi, yaumal kiamati ing dalam dina kiamat ana nggih. Utawi ingsun wa huwa lan wong sing ngrumat anak wedok loro iku mau iku kahatene kaya driji loro. Memper padha to kaya gengi kok. Isih diterusno. Apa iku wa dhamma lan gabungake sinten Rasulullah SAW asabiyahu ing drijine Rasulullah SAW digabungno. Ngene. Oh, digabungno. Dadi nek wong tuwa kasil ngrumat anak wedok sampai balik di rumah kanthi apik, nggih. Ora digebloki wae mang ora. Iku penganiayaan jenenge KDRT iku. Di rumah kayak iki ngono. Di rumah sampai baik ya, di rumah dengan baik, maka KHT ini tapi dikumpulkan. Ngene. Berarti derajate wong tua sing ngrumat anak wedok sampai balik di rumah dengan baik lebih tinggi daripada orang yang merawat anak yatim. Bayangkan nih mulyane ngantek ngono. KHT ini tapi digabungkan, Pak. Nek ngrumat anak yatim direnggangkan kan? Ngene ambek Nabi, tapi nek ngrumat anak dhewe dengan baik di rumah tenan, kebutuhan fisik lahir dan batin juga, yakni yo di sekolah no yo di gampangane di rumah dengan baik, nggih. Agamane yo ditata ngene. Gandeng ambek Rasulullah perek neh ambek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam luar biasa. Mulane semangat nang duwe anak akeh lah. Ngono. Ngono. Nek lagi duwe anak wedok sitok nang duwe neh, ben duwe anak loro kan ngono. Maka semakin banyak pahalanya semakin besar. Semakin banyak pahalanya semakin besar, tapi yo harus semakin bersabar. Lho anak bareng iku Pak, nek duwe dulur iku gak patek manja. Dia bersaing untuk berbuat baik kepada orang tua jajal anak kursi tok. Beda gak ana persaingan masalahnya. Gitu. Ya ngono. Umume ngoten, muga-muga anak sitolan anak soleh nggih mboten ngoten ngono. Umume ngoten, dia bersaing untuk berbuat baik kepada orang tua. Nggih, dadi luwih mulya nggih, luwih mulya lho anak wedok iku. Siji lah ya rumah sing apik nggih. Siji iku juga masuk kategori nanti iku. Nggih, masuk kategori tapi sing di sini memang dua nggih. Hadisnya dua. Satu pun yo sampean perbuat baik, enggak harus anake nek loro lagi berbuat baik mboten. Nggih. Beda laki-laki beda nggih. Beda. Intine kita itu harus lebih menekankan berbuat baik secara halus kepada anak wedok. Maka anak laki-laki itu dia itu lebih perkasa gampangane. Beda nggih. Mulane ditekankan ya anak penekanan saja laki-laki juga sebenarnya, cuma penekanannya kepada anak perempuan. Tekanan yang lebih ditekankan untuk kita berbuat baik itu kepada anak perempuan. Karena apa? Mereka itu lemah, secara fitrah digawe lemah karo Allah. Secara fitrah iki wong wedok jiwane lebih lemah daripada sing laki-laki. Mulane iki ditekanan laki-laki yo yo, aja nek laki-laki goblok sing wedok kaya ndak. Maksudnya iki tekanan nggih. Tekanan, aja salah paham. Tekanan ditekankan. Untuk yang laki-laki ada hadis.
Wallahu taala alam. Tapi wasiat-wasiat itu yang banyak itu termasuk iki mulane bil wasiat kepada nisa muga cah lanang wong ngurus balik wae asline acara nikah dan lain sebagainya wis tanggungan dia sendiri kok. Asline wong lanang itu. Jadi ngurus balik wis cul sebenarnya orang tua boleh seperti itu sebenarnya. Wis yo saiki sing tenanan. Kongkon mergawe dhewe kaya modal kaya apa ngono isan. Ucul isan kok. Apa biaya pernikahan itu sebenarnya wis tanggung jawab dia sendiri ku untuk anak laki-laki mulane warisane untuk 2 bagian daripada wanita karena dia nanti itu lebih langsung mandiri daripada wanita. Beda. Sing jelas apa ada perbedaan antara laki-laki dan perempuan. Tapi nek masalah mengasihi yo sama wong tua yo kudu adil. Enggak boleh gak adil. Sampean gak adil yo dadi perkara. Anaknya harus adil. Nah ini laki-laki intinya ya kita berbuat baik sebagai tanggung jawab kita kepada anak secara umum baik laki-laki maupun perempuan secara umum ya baik laki-laki maupun perempuan kita harus memberi nafkah lahir batin ya, termasuk menyekolahkan dan lain sebagainya ya, memberikan tempat dan lain sebagainya itu umum sifatnya tapi penekanan dari Allah lewat Rasulullah SAW adalah terhadap wanita. Karena apa? Karena pada saat itu ya, umumnya pada zaman jahiliyah orang bangga dengan anak laki-laki. Laki-laki dipujuk-pujuk, diapii, disemangati, dijunjung-junjung, tapi anak wedok disingkirkan. Lah syariat Islam untuk meninggikan perempuan. Pada zaman Nabi wong duwe anak wedok isin, dia anak lanang bangga kan ngono. Mulane iki diangkat karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong saiki wae isih bangga dengan anak lanang kok sing akeh kok. Iku mengko apa? Isih mewarisi warisan jahiliyah wong jahiliyah iku ngono. Padahal mulane dijunjung karo Allah iku anak wedok lah mono iso mlebokno ning surga. Jadi mulane nek nikah misale pengen duwe anak iki lanang sik wedok sing penting anak saleh iku sing penting. Aja kok njaluk lanang pet anggo jago. Wah. Urung tentu kok kaya sapa? Sing pengarang Bulughul Maram nggih. Ibnu Hajar. Ibnu Hajar pengen duwe anak lanang. Ngatek nikah mbuh ping pira wae. Pengen duwe anak lanang. Perkara apa sumben dienggo jago dekne, dadekno ahli ilmu sing kira-kira ben ngungguli dekne. Lho malah duwe anake bodho. Ya. Anake malah gak iso bodho dalam arti anake ulama ya gak bodho kaya kowe aku ngene ngoten. Artine iku gak ngungguli bapake ngono lho. Ngono. Mergo apa? Ya iku mang termasuk menjadi peringatan contoh bagi kita nggih. Aja berambisi anak lanang ben ngene, anak wedok engko lak dipek wong aja ngono. Kita harus iku menjadi pelajaran bahwa anak lanang sik wedok sing penting barokah kanggo kita, sing penting didadekno Allah, anak soleh solehah terutama menjadi pengantar kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala iku sing penting. Iku hanya peringatan saja. Ya, seorang ulama itu ditakdirno ngono karo Allah ya dienggo contoh bukan berarti Ibnu Hajar elek mboten dienggo contoh nggih. Dadi contone gak terima ulama tok kadang nabi bereng to. Nah kan ngoten. Bukan berarti keliru mboten nggih. Iku dienggo contoh bagi kita ben gak ambisi ngoten. Ngoten. Nen? Ayo zaman jahiliyah bayi wedok penting urip. Isin dhewe anak wedok. Lah nek wong do ngono kabeh terusan karek wong lanang tok ya ora mundak malah. Oh kaya bojone ku ora wedok kok anak wedok dipendem kan aneh kan. Jadi itu termasuk keyakinan sing aneh sing asli gak masuk akal. Seandainya keyakinan itu bener menang ora ono wong nang entek. Lah wong wedok entek kabeh terusan ra mundak. Karek dhek terus tuwek terus mati terus entek kan ngono. Generasi penerus gak ono. Napa? Berapa sekarang? 1 banding berapa? Itu belum kalau terjadi peperangan. Jadi suatu saat nanti nek terjadi peperangan kan sing perang wong lanang to, wong lanang saya entek kan ngono. Nggih, dadi man ala jariyatani nggih. Sapa wong sing ngrumat anak wedok loro hatta tablugha sehingga balik nggih.
jaa yaumal qiyamati ana wa huwa kahataini wa dhamma asabi'ahu. Dadi sapa wonge sing ngrumat anak loro sampai balik, ya, anak wedok loro sampai balik nggih, maka dia akan datang nggih kepada hari kiamat nanti nggih. Aku jadi Nabi dan dia itu kahataini dan digabungkan begini, lebih dekat nggih. Jariyataini utawi jariyataini bintaini tegese anak loro, anak wadon loro. Wallahu alam, sing jelas pahalane gede. Gak masuk tapi sing jelas pahalane gede. Jadi mengasuh itu apa meliputi apa kebutuhan fisik nggih, makan minum, tempat tinggal, apa nih? Pemenuhan jiwane yakni apa ngaji nggih, pendidikan, akhlake yo diajari nggih, diarahno, yo amar ma'ruf nahi mungkar aja beno sakarepe dhewe nggih, nek budal ndelok tontonan sing sekiranya haram yo penging kan ngono. Nah, mengingat tapi yo dengan cara yang halus nggih. Aja disentak-sentak, aja diseret-seret nek aja mulai kan ngono. Oh iya, nek wong tuwa gebian ngono, wong tuwa gebian ceritane iku ngantek kadang ditewaleni ning ndur wuwung bereng. Nah, aku diceritane gebian iku ana wong ku digebloki bapake ditaleni ning ndur wuwung. Ya sing ngono kok aja diwarisi lek saiki. Gak bener iku. Mergo apa? Mergo oleh ngeblok ning nggone syariat Islam itu takdiban dalam rangka mendidik, yakni gak ngantek nglarani. Bon. Bahkan nenggone apa nenggone syarae iku diterangkan juga bahwa jariyata ini sampai ngrumat anak wedok loro iku iso juga ngrumat misale apa dulure sampean, bisa misale sampean ditinggal meninggal tapi gak masuk ning hadis iki, masuk ning gone apa liyane nggih, tapi misale juga termasuk pahalane gede, yakni wong wedok loro misale dulure sampean nggih. Nah, iku masuk kemarin iku termasuk ngrumat anak yatim meskipun dulure dhewe. Yo kahata ini meskipun dulure dhewe nggih. Kemarin niku ayat sing hadis sing kemarin nggih. Meskipun dulure dhewe tetep kahata ini. Meneh mboke kemarin yo, mboke juga kahata ini. Dulure juga ponaan juga bisa. Ponaane sampean misalnya tinggal mati wong tuane, sampean rumah itu masuk kategori sampean termasuk kafilul yatim. Wong sing nanggung anak yatim. Mesti yo ponaane dhewe, mesti yo dulure dhewe, bahkan ibuke dhewe kan kemarin. Ibu EDW juga masuk. Penak toh. Napa? Saya cuman mboten apa-apa. Maka di dalam Islam memang diperintahkan untuk kasih sayang. Yang penting tujuannya itu mengharapkan ridho Allah Subhanahu wa taala, pengen anaknya dadi wong apik, pengen anaknya dadi wong saleh. Enggak harus patokane kaya iki sampean bersama. Justru mungkin dia nggak tahu, ya, karena dia sayang kepada anaknya di rumah dengan apik, tujuannya jadi anak solehah, ya. Kok ternyata dia akhirnya meninggal, kok ternyata KHT-nya seperti ini, dia kadang nggak tahu juga. Yang penting dia niatnya dari awal wis lillahi ta'ala. Nggak harus semua patokannya roh hadisnya nggak harus. Karena sifat umum saja sudah bisa, yakni apa? Tanggungan dia untuk merawat anak sebagai amanah dari Allah Subhanahu wa taala. Itu sudah bisa. Tapi ini sebagai kabar gembira, ya. Sing detail, sing jelas. Wa ana Aisyah radhiyallahu anha qalat, mon ganti hadis. Wa ana Aisyah radhiyallahu anha qalat, dakhalat alayya imra'atun. Dan dikatakan saking Ibu Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sinten Ibu Aisyah, dakhalat mlebu alayya ing atase ingsun sapa imraatun wong wedok wa ma'aha lan sertane wong wedok sertane imroah ibnatani utawi anak wedok loro laha kedue imroah. Jadi ana anak wedok mlebu omahe Bunda Aisyah nggawa anak wedok loro, anak wong wedok nggawa anak wedok loro.
tas'alu hale njaluk sapa imro'ah. Njaluk mangan. Jadi boleh njaluk mangan nek gak dalam rangka memperkaya diri, boleh wis kepepet ganti penggawean ditinggal mati bojone kelaparan. Boleh minta untuk makan. Sehingga boleh minta untuk memperkaya diri. Nggih. Heeh, engko nggo tuku dah motor, nggo bangun rumah tingkat, padahal sing dijaluki malah wong sing gak ndek dah motor. Sing gak oleh iku, tapi nek memang kelaparan bener utawa sampean lungone adoh sangune ilang, kecer, bingung pe mulih ra anu, sampean njaluk-njaluk boleh untuk biaya pulang. Nek wis bar cukup biaya pulang ya wis selesai. Aja njaluk-njaluk meneh mbok terus nak juyung golek dhuwit, mbok terusno meneh. Iku sampean untuk memperkaya diri dadi haram. Man sa'alan nasa takatsuron kae, man sa'alan nasa takatsuron fa inna ma yas'alu jamron falyastaqilla aw liyastaksir. Barang siapa meminta-minta dalam rangka memperkaya diri, maka hakikatnya dia meminta berapi. Tapi nek memintane dalam rangka memang kleson, njaluk mangan, iku gak apa-apa. Kaya iki termasuk sahabiah iki. Termasuk sahabiah. Jadi rondo bisa jadi rondo sahabiah. Mulane termasuk kita boleh seperti itu. Mulane biyen memang gak kerja wong wedok-wedok iku. Ditinggal mati yo terus bingung tenan golek dhuwit. Ngono. Mulane wong sing duwe dhuwit dikeki keistimewaan yang luar biasa, bahkan kaya wong poso bendina, kaya wong qiyamul bendina nek gelem nyantuni wong miskin mbek rondo-rondo. Bukan ngono ngantekan kan? Ngono. Lah nek iki diumumno ngono kabeh wong wedok ora usah kerja lah. Lah ati wong lanang imane ditingkatno ning kajian-kajian kok ana rondo, ana ae wong sing duwe dhuwit is gelem andum duwe. Kan penak, gak ada masalah sebenarnya. Tuh. Wis pokoke nek dadi wong wedok iki pengen anu wis pokoke nek bojone mergawe didongakno wong kira-kira apa? Jatah rezekine dilewatno wae jadi kan. Memang dilewatno kaya kula ne kan jatah rezekine anakku papat itu dilewatno kula. Mbah liwat piye carane bojoku bereng kan ngono. Dilewatno kula kaya ngono ku misale. Ya mang tak contohno jute mergawe loro karo ya ora sugih-sugih kan ngono. Muncen ora jatahe kan ngono. Engko nek mergawe siji marai kowe tok lemas mergawe, aku cara melok mergawe jaduk wis duwe ngene. Orang tentu. Ngene orang tentu mergo jatahe ngono lho. Gong tentu, kadang kan protes. Oh, wong lanang ra iso mergawe cara aku gelem mergawe jaduk wis ngene. Ora iso. Nek ra jatahe mergawe ora kasil, ngono. Napa? Pengaruh. Ya wallah taala. Nggih, mestine iku anu wis menyesuaikan takdir Allah Subhanahu wa taala biasane nggih. Jadi menyesuaikan takdir Allah Subhanahu ditakdirno ndek toko loro mungkin memang digawe Allah memang berada kan. Gak harus dikiasno kabeh, gak harus. Kiasno kabeh sampean sitok wae mbek loro padha wae ngono kok. Secara logika mboten, secara logika. Nanti iku masalah usaha nggih, iku masalah usaha. Iki masalahnya memang wong wedok sebenarnya dibatasi masalah iki. Gerake sebenarnya dibatasi oleh syariat. Masalahnya di situ nggih. Tapi nek sampean di toko siji toko loro ya memang beda. Itu namanya usaha itu jangan dimasukkan di situ. Iki kan antarane sing kerja wong lanang mbek wedok atau wong lanang tok. Nggih. Beda nggih, karena apa? Wong wedok gerake memang wis dibatasi oleh syariat. Fitrah dia itu di rumah. Masalahnya di situ. Nah, tapi nek pemahane terus kok sampean wong repot no. Ah, di toko sitok wae rasa loro ngono. Mboten. Ngeten nggih beda nggih. Beda. Masalahnya ada yang dibatasi syariat. Temen-temen. Ya? Mripatku iku rada anu nggih. Jadi ana wong wedok nggih teko ning gone Ibunda Aisyah nggawa anak wedok loro terus njaluk mangan. Falam tajid mongko ora nemu nggih. Inti ana ing ngersane ingsun saean ing suwiji-wiji.
Falam tajid ngene. Falam tajid mongko ora nemu faile rong temonge. Falam tajid mongko ora nemu sapa imro'ah. Ing diono ing ngersane ingsun, saean ing suwiji-wiji ghairu tamrotin kejaba kurma wahidatin kang siji. Jadi njaluk ning gone Bunda Aisyah, Bunda Aisyah mongko duwe kurma siji. Bayangkan rumah termulia, yakni rumah Rasulullah SAW. Di rumah tersebut ada istri yang dicintai oleh Rasulullah SAW. Ono kurma mok siji. Gak di pakanan liyane neh. Bayangkan mulane ngantek sempat Rasulullah ketika takok esuk-esuk takok panganan kan. Ya, terus dadine poso sunah boleh tanpa niat di malam harine iku. Gak usah dinepno oleh iku. Rasulullah takok ono sarapan gak ono, ya wis aku tak poso. Memang seperti itu, sampai seperti itu lho. Ono kurma siji kena apa Ibunda Aisyah, ya Rasulullah aku tak kerja kok ora ngono. Ben oleh mangan. Rasulullah gak duwe apa-apa, onoke mok kurma siji. Bayangkan yo. Awak dhewe saiki kok kurma siji nek kulkas iso reno-reno. Mung kadang sego ngantek mambu gak pangan. Ngantek di PP dikarak iku nek isih ison manfaatno, kadang-kadang buak nganggur. Tapi nek dikarak isih luwung. Dijolo beras nek isih oleh engko nek dikarak. Ngono. Ya. Lha Ibunda Aisyah ngantek dina iku hari iku mok ndek kurma siji tok. Sampeyan saiki ndek pirang-piring. Nek omah sak sangko bek. Ya kan ngono. Kurang mulyane piye wong saiki? Sampai ngono iku gak keluar rumah lah Ibunda Aisyah kan. Iku pun apa? Isek dikekno wong njaluk-njaluk siji iku. Ikulah engko masuk kategori para sahabat Nabi iku termasuk Ibunda Aisyah wonge ithar. Ithar iku lebih mengutamakan orang lain di dalam urusan dunia. Nah. Tapi nek urusan akhirat gak boleh kita mengutamakan orang lain urusan akhirat sebenarnya. Di dalam masalah urusan dunia lebih mementingkan orang lain. Duwe sitok gak dipangan dhewe padahal cara mono ya lesu. Nek sitok iku kan wis nek kurma wis lumayan, nek kurma wis cara secara gizine nggih, secara isine nggih wis lumayan nggih. Akhire dikekno wong njaluk-njaluk nggih. Gak nemu apa-apa kejaba kurma siji nggih, yakni tamroh wahidah nggih. Kurma siji. Fa ta itu mongko awes sapa ingsun ha ing imro'ah mau iya ha ing kurma kleru nggih. Fa ta itu mongko pareng sapa ingsun ha ing kurma siji ku mau iya ha ing imro'ah ing wong wedok iku mau dikekno. Bareng dikekno nggawa anak loro njaluk mok oleh kurma siji. Faqasamat mongko bagi sapa imro'ah ha ing kurma mau, kurma siji mau bainabnataiha ing dalem antarane anak wedon loro mau, anak wadon loro mau dibagi dikei saigar. Walam takulan memang butuh mangan tenan nek njaluk model ngene iki sah nggih. Ora masuk kategori somben teko gak ana daginge, gak masuk kategori padha mbek njaluk apa mang jamroh apa wowo enggak api enggak. Boleh. Dalam keadaan wis terpepet untuk makan boleh minta. Walam takul lan ora mangan sapa imro'ah minha saking kurma gak mangan deh. Tsumma qamat mongko jumeneng sapa imro'ah mau fa kharajat mongko metu sapa imro'ah mau terus metu ya wis terus berdiri neh nggih anake wis dibagi berdiri terus metu cara saiki pamit muleh wis oleh kurma siji tapi dhek gak melok mangan wong ora mau dibagi loro wis entek. Fadakhala mongko mlebu sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam ing atase kita terus Nabi Muhammad dugi. Fa abar tu mongko ngabarake sapa ingsun hu ing kejadian mau nggih. Fa abar tu mongko ngabarake sapa ingsun hu ing Nabi yakni ngabarno kejadian mau. Faqala mongko ngendika sinten Nabi man utawi sapane wong. Betul ya lamun den coba sapa man min hadil banati saking iki anak wedok. Nek ana wong diuji duwe anak wedok bisaen kelawan suwiji-wiji. Fasana mongko nggih mbagusake sinten man ilaihinna maring anak-anak wedoke. Dadi nek wong diuji duwe anak wedok terusan dekne apa? Berbuat baik ambek anak wedoke iku mau. Kunna mongko ana sapa
sapa anak wedok iku mau lahu kedue man wong tuane sitron iku dadi aling-aling minan nari saking neraka. Lho, sampean nek ndek anak mutafaqan ndek anak wedok nggih. Terus sampean berbuat baik mbek anak wedok mangko rumat sing tenanan. Lah anak wedok iki mau engko nggih dadi aling-alinge kita sangka geni neraka. Yakni awake dhewe gak mlebu neraka, dialing-alingi anak sing dirumat dengan baik. Dengan baik lho nggih syaratnya dengan baik. Mulane dongane anak nganti nek mare Kanjeng Nabi apa? Allahumma firli wali walida warhamhuma kama rabbayani shaghira. Kaya ki biyen nek sayangku zaman kecil ya Allah. Ya Allah sayangi wong tuaku kaya dene nyayangi aku zaman kecil nek mancile mbok gebloki terus. Terus piye? Sayangi Allah kowe ya digebloki kan ngono. Kan ngono. Doa sing diware Kanjeng Nabi kan ngono. Allahumma firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah sepura aku ya Allah ambekan apa? Allahumma firli wali walidayya dan kedua orang tuaku. Warhamhuma ya Allah kasihi, sayangi kedua orang tuaku ya Allah. Kama rabbayani shaghira kaya dene ge biyen wong tuaku nyayangi aku waktu kecil. Nek waktu cilik mbok jintesi. Mbok sentaki, mbok gebloki. Dongane ya ora sinkron. Nek pengen sinkron ya sampean kudu apik sayang mbek anake sampean disayang karo Allah Subhanahu wa taala. Oh. No yo. Aja guyu ae. Ngono. Oh, ngaji ku oleh-oleh kudune ngono. Dadi wong iku memang ya dari karakter orang ku ana sing kasar, ana sing keras, ana sing kereng iku banyak sekali. Ana sing memang dari awal wis halus, wis lembut jiwane iku tapi semuanya itu nanti nggih. Semuanya sing halus sing lembut kok ya iso kasar karena apa? Karena ada syariat misalnya perang. Ya kudu iso perang kan ngono. Engko sing kasar ya kudu iso lembut, muga ana dikongkon nyayangi keluarga kudu iso lembut kon sayang sesamane. Sama orang Islam kudu iso lembut. Dadi sing kasar iku iso lembut ketika kena aturan syariat. Ketika setelah ngaji nggih, sing lembut yo iso keras ketika dibutuhkan. Ya ini misalnya ana medan perang, mosok lembut wae. Ngono ya ora iso. Ya kudu tetep ngangkat senjata kan ngono. Umpama terjadi seperti utawa mbelane keluargane kan butuh ketegasan juga misalnya dirampok wong. Nih, utawa ditindas wong keluargane kan bisa juga harus muncul meskipun dia asal dasare jiwane penyayang, tapi nek sesuatu itu disyariatkan untuk membela diri ya muncul juga nanti kan ngono kudune. Nah ngaji ku ngono, ngaji ku bisa menyeimbangkan. Ora kok wis ngaji sik kasar sik nyengit, mbek keluargane nyengit iku ya kurang pas. Ngaji neh, renungno neh, ngono. Mungkin ngajine ya kurang niate kurang bener nggih. Ngajine mungkin lho ya. Mungkin pengen ya mbok intine pamer lah intine, mungkin kan seperti itu kan ngono. Intine pamer lah mungkin ngajine kan ngono. Wah, sok kan bisa jadi kan? Kan ngono. Kita harus berlindung kepada Allah dari hal yang seperti itu. Kan. Nanti Mang. Wah. Shit. Oh, isa pirang hati 1 2 3 4. Endi? Sik, aku rong roh sing bondo. Hadise ngene kelangan umet kok. Sik. Sik. Oh, falam tajid dhuwur to. Sik ya ngene ya. Falam tajid mongko ora nemu sapa imro'ah ing di ana ing ngersane ingsun saean ing suwiji-wiji ghairu tamratin kejaba kurma wahidatin kang siji. Nggih, balike ning imro'ah. Imro'ah gak nemono apa-apa di sisi Ibunda Aisyah. Oh, pelajaran bagi kita nggih. Ya termasuk pelajaran bagi kita bahwasanya barang siapa endi ya. Manip tuliang nggih, barang siapa diuji nggih. Diuji ning kene iku enggak harus dalam keadaan miskin. Pokoknya sampean dikei anak wedok iku termasuk wis diuji karo Allah Subhanahu wa taala, enggak harus iku lak kanggo wong sing
ganti popo terus sampai minta-minta, mboten, umum sifate. Mergo ning Al-Qur'an wa na'balukum bisyarri wal khairi fitnah. Dan kami akan menguji kalian dengan keburukan dan kebaikan sebagai ujian, sebagai cobaan. Oh ngono. Jadi keadaan apik pun sebagai cobaan. Sampean di anak wedok terus sampean kaya raya itu juga cobaan. Sampai di anak wedok terus miskin sampai meminta makanan jaluk, itu juga cobaan, sama saja sebenarnya. Asal dalam keadaan yang seperti itu sampai tetap berbuat baik terhadap anak, sampai masuk kategori iki mau, masuk kategori dilindungi oleh anak tersebut dari api neraka. Masuk kategori nggih. Nggih sampun sampeyan mawon nggih pembahasannya nggih. Muga-muga nggih pembahasan ini nggih menjadikan kita itu lebih bijaksana lagi terhadap keluarga, lebih bijaksana lagi di dalam terutama mendidik anak. Jangan sampai mendidik anak itu dengan kekerasan. Jangan sampai karena itu akan menjadi apa jenenge ngono. Wateke dhewe menjadi apa? Karakter akan menjadi karakter dia Mulane tadi tak jelaskan di awal bahwasanya anak itu bagaimana sikapnya di luar itu dia mencontoh atau terjadi sikapnya yang ada di rumah Jadi nek anak ning njaba gelutan biasanya nek omah sering roh gelut-gelutan. Mungkin bapake ngepuki ibuke, mungkin dhewe digepuki, mulane ning njaba itu dadi gepuk-gepukan niku ada pengaruhe. Mulane kita harus hati-hati dalam mendidik anak. Wallahu taala alam, semoga kita diberikan kemampuan untuk mendidik anak dengan baik, keluarga dengan baik Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.